Bos. Duit. Duit ora, Bos? Ya nek duit ono. Mbok kene tak silih-silih ya, Bos. Agak apa sih? Tak nganu kendes yo. Wis pokoke ono lah. Piro? Alah wis kabeh bae, Bos. Kok kabeh priwe? Wis pokoke penting. Silih ya, Bos ya. Wah, capek tok nyilih kok maksa. Nuwun sewu, Mbak. Ora sopan kowe nang isor. Apa perkara wedokan to? Oh, Mbak kok ngerti, Mbak? Karto Mbak ngene, Mbak. Aku ben supaya ora ditolak nang kendes kepiye, Mbak, carane, Mbak? ana sronone. Kertas abang. Iki, Mbak. Coba japotur asuh. Ya, engko kayak kena wedokan engko bakal ngewek. Hah? Sunya, Mbak ya? Ya. Tak bareng aku, Mbak. Nah, Monggo, Mbak. lah wong-wong wedok wae ya ora dicepat sapa karena duit ya. Cek ngawe apa enggak oke to. Kendes. Nyapa seru-seru dene iki? Ayo telan-telan ta, Des. Duit. Ya wis kono lho mbok adus-adus sik men tambah ganteng lho, Mas. Ayo, Des. Ya. Rencana ilmu nih bakal toki. Jos tenane cak tapi. Atus.